Lah ora roh kok. Sapa Febri? Wis Febri lho karo liyane pisan. Karo liyane. Gak dhewe bisa. Aku gak mau aku live sama Mas Febri. Dewi cici nang latihannya. Krungu ta? Krungu banter lah ning kene. Yo benak ini salah-salah. Hei Mas Febri ndelok live-ku. Sepurane ya Mas. Aku ki bukannya gak gelem live mbek sampean. Lho kemayu cah jare ya. Mayu aku yang jari aku ra gelem ref karo Mas Febri. Gak ngoros peringkat piro, wong aku kira tau live kok. Live pisane mung ngene caca. Aku malah ra tahu malah lab. Ayo. Lep-lepan. Wong ya. Kadung live ora pen. Bisa nek iki lho. Match iki lho. Play host iki lho lah. Kadung live ora penak ya. Sembalik video call wis. Nah ya wis. Ayo ya. Pateni nih ya. Gak asik. Gak asik semua. Gak asik. Bah. Kamu Kosek nyanyi. Tenang apa pun kakang kok kipatake, kamangka kowe bakal tak rangkul. Aku durung tau weruh kowe. Kowe ngaku dulur nyang aku selawase urip ora duweni dulur sing wujude kethek. Anane aku ngucap kowe kuwi dulurku ana dasare, Bratasena. Dasare apa? Pancen bener. Kowe kelawan aku kuwi dudu tunggal bapa biyung, nanging sedulur tunggal bayu utawa sing diangkat minangka dadi putra siswane Bathara Bayu. Yen pancen kowe ngaku sedulur tunggal bayu, Mara Gage Kandha putra bayu kuwi cacahe ana pira? Weh lah dalah kowe ngetes kelawan aku di Mara Gage Kandha. Ya. Sedulur tunggal bayu kuwi cacahe ana 5. Sing sepisan ya kuwi Gunung Mainaka, kuwi wujude aldaka utawa gunung ingkang bisa lumaku utawa lumaksana. Ewadene sing angka 2 wujude Dityakala Jajagwerka, kuwi wujude buta. Ewadene angka 3 ya kuwi Liman Situbanda, kuwi wujude gajah. Ndungkap angka 4 ya kuwi Anoman kethek putih, ya aku iki. Sing pungkasan ya kuwi kowe Yayi Bratasena. Kakang Anoman. Iya Yayi. Wah. Adikku.
Kakang Anoman bektiku katur. Ya wis ndak tampa kok sik. Saiki kowe wis tanggap yen to aku iki kakangmu. Mula aku bakal takon. Kowe arep menyang ngendi Yayi Bratasena? Aku bakal itu muju ana alas Merentani ya alas Simbar Maruta. Alas Merentani ya alas Simbar Maruta. Pancen bener perlune aku arep goleke kamukten sedulur-sedulurku para Pandhawa. Papan sing wingit, papan sing gawat, papan sing angker arep tak babati. Arep tak nggo papan panggonan sing indah. Yayi, yen to Yayi ngerti mbok menawa alas Merentani kuwi papan sing wingit, papan sing gawat, kudune Yayi Bratasena luwih ngati-ati. Jalaran alas Simbar Maruta ki kena den arani jalma mara, jalma mati. Wong mara alas dadi pakane jem setan priprayangan, engklek-engklek balung ngatandak. Sing mapan ana alas kono. Mula manuta kelawan pun kakang aja mlebu alas Yodi. Apa meneh nganti mbabati alas Merentani. Wis kadung gembleng sing dadi niyate Bratasena. Wis gumolong apa sing dadi tekadku. Aku tetepi bakal mbabati alas Merentani. Karana aku wis entuk idi palilah saka kang duweni negara Ngastina. Lho, kowe nekat. Bratasena nekat. Yen kowe nekat tak bantu ya, Di. Mengko yen ana sing ganggu gawe anggone Yayi Bratasena mbabati alas, pun kakang uga melu tumandang. Aku ora butuh bantuanmu. Bratasena pengin mangkat dhewe. Yen kowe bantu aku ora wurunga kowe nggendhong pamrih yen to mengko Pandhawa kasil bisa gedhekake negara. Kowe crita ning wong akeh aja to tak bantu Pandhawa ora bakal bisa mbangun negara. Aku ikhlas tanpa pamrih. Bratasena ora mbutuhke bantuane Anoman. Bantu ya, Di. Wah. Loh. Loh. Weh, ladalah toblas. Atos kaya watu atimu Bratasena. Ning jenenge sedulur mono tega larane ora tega patine. Aja kuwatir ya, Di. Tak jampangi lakumu Anoman bakal melu tumandang dina iki. Rekata Dyan Bratasena kampuh Palembang Bintulu adi sarira ngamula dumung kodhek wok simbar Jojo yen ngendika gumaleger kaya guntur kadang panenggak Pandhawa kaya lindu yen lu mare
jegrek Yayah Tugu Sinukarta risang Raden Bratasena dupi mulat alas merentani alas gong liwang liwung wreksa gurda nyang mandira tebung hamaro gunung populutaning pangsambung sumambung katempuh ing angin pating grot pating jretot suarane gegirisi tengahing alas ana rawa-rawa jero babane lintah pacet ula diwel lemut ganggo laler wilis pinggire ketukulan ron kemadoh rompyoh-rompyoh sumamono kembang rawe ngrubung kayu ingas sedaya sinung glugut wisa kang satuhu gegateli nadyan mekatena datan ngendhoni tekate Bratasena genyarsa hamba bati alas merentani kayon ingkang ageng-ageng kabedol rebah kabarubuh ingkang alit-alit ruk rungkat katut sak oyot-oyote kinarya bat-batan Raden Bratasena
Terus. Wah, roh. Ah. Kawuryan asri kadulu gagah gumregah gambira lampahe prawira tamtama lampahe prawira tamtama hangangkat karyaning praja sembada wiratama sembada wiratama ing wit ladalah punika Raden Patih Pragongsa ingkang ketingal kuntal kaprapal. Enten napa Raden Patih? Sumurupa dina sakmengko Keraton Kajiman negara Amarta kene kedatengan parang muka ingkang paduka kersakaken Raden Patih Pragongsa kadosa pundi? Ing ripalungguhan iki ana manungsa sing wanuh wani bondo wani bondo nekat wani mbabati alas simbar maruta alas-alas wit-witan sing gedhe kabeh padha dibedoli wit-wit cilik padha dirungkati nganti kuntal kaprapal buron wana padha mlayu ambyar sarsaran. Lajeng kersanipun Raden Patih Pragongsa kadosa pundi? Aku minangka dadi warangka makang mapan ana ing negara Kraton Kajiman Amarta kene duweni kewajiban jaga marang katentremaning praja Kajiman Amarta. Kula kirapna wadya bala Kajiman negara Ngamarta. Dipapak menungso sing bondo wani bondo nekat kae. Ketandangan kelawan Patih Pragongsa kelakon dadi klalaring epek-epek. Surak gotong royong aja nganti ana kang kecicir. Diprenggake secara becik yen nganti dikandhani malah mancasi dituturi malah maneni ora sak kesuwen sampurnake nyawane menungso kae. Ngestakaken dawuh Raden Patih.
Redo mawur mangawur wurahan pangarane ngajurit gong maguru gongso tetek kaya butula wara pandriting turangga hesti menyang dwaja kang kekitir ora kata ingkang dwaja Dwaja layu sabit wit alah
Iki ana wanara kusika-seta tegese ana kethek sing wulese putih. Kalamun bisa tata jalma manungsa ngaku sapa sing dadi aranmu wanara. Tambuh marang aku Pendhita Kendali Sada ya Pendhita Kundalini pemarapku Begawan Anoman. Anoman ya Senggana bali takon. Ana barisan segelar sepapan cat katon cat ora sapa sing dadi cecunduk ing laku. Pakai setik Ratu Gustiku Jim Yudhistira aranku Tumenggung Tameng Yuda. Tumenggung Tameng Yuda pancen bener. Pendirangan mripatmu kowe goleki sapa? Aku goleki buron laronku. Ora ana kidang kang sarta menjangan kang lumewat ana dalan kene. Dudu bangsane kewan. Lah banjur ana satriya gagah gedhe dhuwur sing wanuh-wani mbabati alas Simbar Maruta. Ya alas merentani. Anggepe apa? Endi menungsane? Dudu kowe kethek sing tak goleki. Ning menungso sing gedhe dhuwur sing wani yak-yakan ngobrak-abrik ngosak asik alas Simbar Maruta ora sah goleki sing ora ana. Iki sedulure lanang kang bakal merantasi sing dadi dapuramu. Wani karaku entek wedine kariwanine. Bagus. Legan golek momongan buk bonok golek pacangan merangi tatal grajawu. Leno Pak kaprayetnan lahir kelawan batin tebyah tatamu melengsat ikamu aja takon dosa we Anoman. Anoman malumpat sampun prapting witing Nagasari. Mulat pangandhap katingal Panodya Yukuraking gelong rosak warlan kesmo ong. Hey! Hi! Waya! Wah! Hi! Mutar kowe wah wah hi Hey, ah, shake.
lo hi a ba hey wait hey a wait wait hi as o et a raya a o hi a hi pa sekti tenan kowe ah Aduh. Hi. Oi. Pas. Hi. At. Hey, ah. Lo, but, hey. Oi! Yo, durung kalah aku. Hey! Mutiar. Hei, cepet ya jamu. Hai, bas, hei, bas, wah, wong kok kowe. Oh, hei, wah, bos, ya, hei, Hai ut an et ah ho he oi as ah shat ut ah hey bongkok wet hot hit ora minggat bosok balungmu as wet as wah ho wet wah ora minggat push it out and at whoa it it hey oh hey ranang kono sotan endo den palangi
digdaya barang mati taku cuti setiaku jroning ati yen mati baliwat aku amit sun labuh bangsa hanjrah arom asma reki alam dadi saksisan pranira Hi. Wadya bala kraton Kajiman Amarta gulungen genderamu bangka ana gegamanmu. Iki Sudirga Pati kang bakal magut ana bubuh. Wanara kethek putih wani melu-melu celeng boloten kebo latengen. Lalak remet yatindok pengamun-amun kowe. Ayo maju bareng ngejak pirang dina tak ladeni kowe. Wah. Oh. Weh, wah. Ah.
Yayi Bratasena kepiye to, Di? Pun Kakang bebantu nyingkirake wadyabala kajiman sing bakal ganggu gawe marang Yayi Bratasena. Ewadene pun Kakang kok malah kok dugang. Aku mau kondo piye? Anggonku mbabati alas. Anggone Bratasena duweni gegayuhan pengin hambangun praja ora butuh bantuane Anoman. Yen nganti ana apa-apane tumrap Yayi Bratasena, aku iso nggelar ya iso gulung. Tegakno Bratasena yen ana apa-apane tak tanggungi dhewe. Wah, ya yen pancen ora gelem diwangi, pun Kakang tak ngalih saka papan iki. Yen ana apa-apane Anoman ora melu tanggung jawab Bratasena. Ya. Sikra cancut gumrekut ngembat watang ora basa mungsuh. Tangkep jojo kantaran bahu sayekti. Ya iki sing tak goleki. Satriya gedhe dhuwur kang wanuh panimbu brayalas. Sapa kekasihmu? Bratasena jenengku bali takon. Warangka pepatih ana kraton Kajiman Amarta. Jenengku Patih Pragangsa. Baliya yen pancen kepengin dawa umurmu. Ora bakal bali yen durung kasembadan apa sing dadi sedyaku anggone Bratasena bakal mbangun negara. Wah, serep sing dadi nyawamu kowe. Kecandak Patih Pragangsa kelakon dadi pengewan-ewan, hancur pecah diasmu kowe.
Prawadya bala kasesering yudha kasangsaya aku tahludira kasangsaya aku tahludira etan-etanan kasektene Bratasena ora kena sinangga gampang sajake satriya kae lagi winong wonging dewa cinaketing dewane ketitik duweni kasekten sing linuwih ya pancene ora kena ginawe becik kepeksa patih pragangsa tega kelawan kowe tibani jala pedhut ora nglumpruk sing dadi ragamu tak sembah hidri-hidran kowe. Jiwa mancing mutar kowe Bratasena mati tenan aku mati tenan aku wis ora bisa nglawat aku wis ora iso ubah aku ora iso musik Kunti ibuku anakmu aku pamit mati Dwija kanggo mbarepku sing gedhe pangapurane aku ora iso muktekake kowe Permadi Margana Pinten Tangsen aku pamit mati yo le ayo sambato kowe tak tibani wujude jala pedhut kaya linolosan sing dadi otot bebayumu kowe ora bakal roh lor ora bakal roh kidul merga ketutupan jala pedhute patih pragangsa kaya dilolosi otot bebayuku pragangsa yen pranyata kowe kepengin mateni aku patenono pisan ning aku aja mbok siksa kanthi cara kang mangkene kepenaken kowe nek langsung tak pateni kowe ketiban jala pedhutku ora entuk pitulungan 7 dina 7 bengi kowe wis mati dhewe Bratasena ora mikir
musuh bangsa bangsa kasongo kunjang kanjing alam dunya manungsa punjing maturung alam ati paring pitrana yang padha ora rumangsa yen rusak awan akesam sira aja padha sembrono tapi ngono karyan yang sukma aja padha sembrono supaya jangan angkut citra. Raden Bratasena kowe ana ngendi Raden? Miyat langening kalang yanaglar pandamuncar tinon lerek konang surem sorote tan padang kasor lan pajaring purnameng gegono dasare mangsa katiga ya jagat ya dewa ya bathara aku putri saka Pringgondani jenengku Dewi Arimbi ripalungguhan iki ndak rewangi munggah gunung mudhun jurang ngubengi jagat sing tak upadi ora ana liya muhung satriya panenggak Pandhawa sing kekasih Raden Bratasena amarga wis ana sawetara wanci Arimbi tansah gawang-gawang kelawan wewayangane Raden Bratasena Blakasuta blak utang terus terang Arimbi tresna marang Raden Bratasena anggonku tresna marang Raden Bratasena ora ngemungake tresna tata lair nanging Arimbi uga tresna marang kapribadene Raden Bratasena kapribadene Raden Bratasena ingkang tansah ngambah dalan rahayu bisa gawe gonjinging rasaku tak rewangi aku singlar saka negara Pringgondani ora pamitan karo Kakang Arimba krana